wa maulana Muhammad bin wala iwa salia jimai amatatu Terima tempur Bapak Yoyo Tentang Tuhan Rahmati Allah Subhanahu wa ta'ala Menikah hajatipun Yoyo menikah kelau Menikah kemarin hajat Mampak kemudian Malam Lailatul Qadar Ibu mugi-mugi mawon Jiduwaya ingkang sodakoh menikah Kalian dirti Allah Tansah penaringan rahmat suruh tambahi kenikmatan sehingga wonten anggene bermapak Lailatul Qadar menika mugi-mugi tansah dipun ijabah kaliyan Allah Subhanahu wa taala lan kita sedaya mugi-mugi kaliyan Gusti Allah tansah dipun tambahi kenikmatan lan saged ibadah kanthi tansah taat lan sedaya sae sedaya mugi-mugi tansah pikantuk rahmatipun Allah Subhanahu wa taala amin ya rabbal alamin. Maulana Isa.
kita bergodong lho, bantuin gedung. Sat martu. Halo Kang Sur. Monggo.